nglutake wangi to, Mbok De? Ora usah, Nduk. Wong ayu-ayu arep wangi-wangi nyurung. Ben celeng ki lho. Oh, rupamu kaya krecet, ngelokne wong kaya celeng. Ndut, ora ngono to mesakne lho. Oke, ayo. Ngene kok njaluk 70. Pemangan wae. Wis, Mbok De kene ae. Oh, kene ae, Nduk. Ya. Iki Mbok De angkose. Iya, Nduk, matur suwun. Nduk, sok-sok nek arep tindak nyanti, hubungin aku ya. Aku tak temeni ning tujuanmu. Ya lek ngono njaluk nomere, piye lek ngubungi lek ganti nomere? Urung duwe le. Aku tak tuku HP dhisik. Engko lek wis tuku HP nomere tak tren ning omahmu. Nggih, Mbok De, matur suwun. Iya, Nduk. Mantap cak koyo wong boleh. Kek sapa sing kere? Ndut, nang rasane lan cuek, walat lho wingko. Oke.